Tak review no omah modern rek yo, minimalis. Iki murah pol, sangat murah. Lek sampean ngomong larang berarti sampean gak duwe yo, wis ngono ae, no debat. Iki ukurane 5x12, regane 180 juta yo. Omahe modele koyo ngene iki rek yo, apike koyo ngene rek yo. Wis langsung. Saya kena ngene iki ono pager permanen full luster ngene iki rek yo. Wis warnane apik, mbuh. Nah, nang kene iki ono area pager rek yo. Oh, kok sampean tukono pager sini tok rek yo. Sorry, area pager sampean. Lah, terus nang kene iki carport rek yo. Iki senenganmu kabeh rek yo. Sembarang mobil mlebu rek yo carport iki. Kaya Innova, Pajero, Mobilio, Brio, sembarang mobil pokoknya iso mlebu. Bismillah, alhamdulillah, masyaallah masuk kabeh. Lah, fase tempat depan wis kaya ngene iki rek yo. Perpaduan batu alam karo iku rek yo. Cendelo sakura lo wapik rek yo. Terus nang kene iki ono area taman rek yo, si ombo yo. Lah, iki cara ngono sampean menelek duwe rezeki, iki kena digawe kamar situ ungkas sik kena rek yo, tenang ae. Apa kena digawe ruang tamu outdoor wis sampean atur dhewe. Lah, iki banyune melimpah rek yo. Sapa sing ngomong menganti ono banyu. Lho, rene yo. Tak dusi ngono yo. Nah, banyune melimpah bersih rek yo, kaya banyu aqua yo, tenang ae. Wis langsung. Lah nang kene iki ana terasan kene ge nyantai-nyantai lek isu karo rokokan kaya gak duwe dosa rek yo. Lah iki kusene almini anti rayap pisan lho. Kayune rek yo, delon. Pintune kayu rayap prasmanan lho iki rek. Nah, iki ruang keluarga rek yo, super ombo yo. Kene ge asinan wong RT, 2 RT sik mod lah. Plafone wis drop ceiling lho. Lampune down LED kayak kucur ngono iku rek yo. Terus nang kono iku wis ana cendelo permanen kena gawe pencahayaan. Terus nang kene iki rek yo, kamar pertama kena gawe area ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku rek yo. Tapi aja lali lek wae ambekan sahdu iki engko ditukono